anak limo ake manane pendeko tirakane zaman semono kaya kawin gambar pala. Yuk semoga anggi-anggi orang-orang budu-budu new generation Sika. Betes padu neng moto aku nange ketiban foto Rodo kawan bareng kagawe anak isa kando pancen aku wis kondo rondo tua anakku limo nanging aku sing bisa diwolak-walik goreng-gorengan helo sapi mana alara regane anak limo beda bapake anggi-anggi orang-orang melo gawe melo momo anak limo kumpul bareng turune kosong anggi-anggi orang-orang melo gawe melo ngomong anak limo ake manane pendeko tirakane zaman semono kaya kawin gambar pala tenan yang disengit nonton oke sing pingsan amplop ake tenan itu duit karu-karungan wong sing padha kondangan nganti ake sing padha kelangan lawan rondo padha wae mas dateng ngomongin rasane Sika anggi-anggi orang-orang melo gawe melo ngomong anak limo kumpul bareng rone kosong anggi-anggi orang-orang melo gawe melo ngomong kudu becik karo anake kabeh kuwi dadi resikone Tendai baju neng foto aku nange ketiban foto Betapiro kawan bareng kawin anak isa kando pancen aku wis rondo tua anakku limo aku sing bisa diwolak-walik koyo gorengan telo sapi mana alara regane mas anak limo beda bapake anggi-anggi orang-orang melo gawe melo ngomong oleh rondo anak limo kumpul bareng turune kloso anggi-anggi orang-orang melo gawe melo ngomong anak limo ake manane penting mbok tirakane zaman semono kaya kawin gambar palan oke tenan ganti sing nonton oke sing pingsan amplop oke tenan itu duit karu-karungan wong sing padha kondangan nganti akeh sing padha kelangan rawan rondo padha wae mas najan opo enak rasane Sika anggi-anggi orang-orang melo gawe melo ngomong anak limo kumpul bareng turune kloso anggi-anggi orang-orang melo gawe melo ngomong kudu becik karo anake kabeh kuwi dadi resikone tetes baju moto aku nangis ketiban ondo ondo tak kira perawan bareng kawin anak isa kando pancen aku wis rondo tua anakku limo nanging aku sing bisa diwolak-walik kaya gorengan telo sapi mana larang regane mas anak limo beda bapake anggi-anggi orang-orang melo gawe melo ngomong oleh rondo anak limo kumpul bareng turune kloso
dirakate milik sampean samono waya gawe nang kepala-pala oke tenan nganti sing nonton oke sing pingsan amplop oke tenan itu duit karung-karungan wong sing padha kondangan nganti akeh sing padha kelangan prawan rondo padha wae mas najan apa enak rasane aki-aki ora melu gawe melu ngomong ora anake limo kumpul bareng turune kloso aki-aki ora melu gawe melu ngomong kudu becik karo anake kabeh kuwi dadi resikone oh netes bajune foto aku nangis ketiban ondo tak kira prawan bareng was kawin anake sak gendeng pancen aku wis rondo tuwa anakku limo aku entuk tekono diwolak-walik kaya gorengan telo sapi mana larang regane pas anak limo beda bapak ora melo gawe melo ngomong oleh rondo anake limo kumpul bareng turune kloso aki-aki ora melo gawe melo ngomong anak limo ake mangane bedhe pokoke dirakate pilih jaman semono waya kawin anggap bala-bala oke tenan nganti sing nonton oke sing pingsan amplop akeh tenan itu duit karung-karungan wong sing padha kondangan nganti akeh sing padha kelangan prawan rondo ada wae mas najan opo enak rasane singa ada elimo ngumpul bareng turun ning kloso aki-aki ora melo gawe melo ngomong kudu becik karo anake kabeh kowe dadi resikone anda te bajune foto aku nangis ketiban ondo tak kira war kawin anake sak gendeng pancen aku wis rondo tuwa anakku limo nanging aku sing bisa diwolak-walik kaya goreng telo sapi mana larang regane mas anak limo beda bapak aki-aki ora melo gawe melo ngomong oleh rondo anak limo kumpul bareng turune kloso aki-aki ora melu gawe melu ngomong anak limo ake mangane bedhe pokoke dirakate eling sampean semono waya gawe nang bal-balan tamu sing oke tenan nganti sing nonton oke sing pingsan amplop akeh tenan itu duit karung-karungan wong sing padha kondangan nganti akeh sing padha kelangan prawan rondo padha wae mas najan opo enak rasane sing anak limo kumpul bareng turun ning kloso ora melo gawe melo ngomong kudu kulan si anake kabeh kowe dadi resikone anda te bajune foto aku nangis ketiban ondo tak kira prawan barang wis
Mas kawin anake sakada pancen aku wis rondo tuwa anake limo nanging aku sing bisa diolak awal kaya goreng telo sampe manak larak regane Mas anak limo beto bapak Aki ora melok gawe melok ngomong oleh rondo anak limo kumpul bareng turune kloso Aki orang melok gawe melok ngomong anak limo akeh mangane penting mbok ya ketirakati eling zaman semono waga gawe nang kepala-bala tamune akeh tenan nganti sing nonton oke sing pinesan amlope akeh tenan entuk duit karung-karungan wong sing padha kondangan nganti akeh sing padha kelangan rawan rondo padha wae Mas najan opo enak rasane Aki orang melok gawe melok ngomong oleh rendang anake limo ngumpul bareng turun ning kloso Aki ora melok gawe melok ngomong kudu becik karo anake kabeh ku dadi resikone anane banyune foto aku nangis ketiban ondo Ulo tak kira prawan bareng pagawin anake sakada pancen aku wis rondo dua anakku limo nanging aku sing bisa diworak-walik kaya goreng